sanggang sampun dipunlaksanakan kalau wau dan dipunteresakan sholawat makom mugi-mugi agdunikaipun dan dosa agdunikah ingkang barokah dan sakit pembina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Para bapak, para rasul ingkang kula hormati, acara salajengipun menika maudhatul khazanah kula suwun mangke sakdhuwuripun pindah ingkang badhe dipun sampaikan panjenenganipun Al Ustaz Bapak Sariputih. Wekdal kula sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Timur dua, lima mentai, kemangan, dan setapoko pandu, yo, dan tak kalian mana kesemangat ini, yakin ya, ambil kau isan itu kau anda ya, kau bias isan jawab bias. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah nikmatul iman wal islam khubbal anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni al-hadis amma ba'd. Hadratul muhtaramin dumateng para alim, para ulama, para kiai, sesepuh sesepuh yang mulia sekalian kaum yang muliakan, aku sungguh dumateng sahibul hajat Bapak Samsun sak keluarga ingkang tansah kawula hormati. Dumateng sedaya tamu undangan wali matur aras ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Awal pematuk kula manggalah kita sareng-sareng tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillah. Dene punapa kula sopan dengan sedaya dan nuruti saged ngerawi undangan pun Bapak Samsun sak keluarga. Wonten ini maksud tujuanipun Bapak Samsun sak keluarga datengaken kula sopan dengan sedaya kapure lerek dongaaken putrinipun ingkang sampun akdi nikah kala wau. Ini punika Tias Aprisia pikantuk tiang jalur ingkang nami Nurul Fahmi. Mugi pun kanthi doa kula sepanjenengan sedaya kemanten kekalih punika dados kemanten ingkang barokah, kemanten ingkang saged nyiptakaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Berbicara masalah walimah, sing diundang wajib nekani, sing nganakno walimah hukumnya sunah. Iki walimah aneh to, sing bondo sunah, sing nekani oleh berkat itu wajib. Mulane kula sepanjenengan sedaya menawi diundang walimah tangga, ayo teko teko. Lah niki wae mboten jangan-jangan kula kemantenan iki mau dikeki mahar sejuta. Gila. Sejuta se kudu setia. Dadi Tias Aprisian kudu setia penuh kalian Nurul Fahmi. Mas Nurul Fahmi ya kudu setia kare Tias Aprisian. Dengan adanya pernikahannya teniki wau sejuta sesekia iku kudu bisa sakuse rabi iki iso abagadu mil bazar wa aksonul fadji iso ngerem nambel batik lan iso ngerekso fadji
wis gak ono wong ayu maneh enak deblen tiba semedin nek gak tias aplesia dimanapun Mas Nurul Fahmi rontok orang orang ayu maneh kejepet tias aplesia kaya-kaya tidak dari semudun sama beda tias aplesia ini ngapun orang orang anang seluwin ganteng seluwin gagah Seluwe kejaba Nurul Fahmi. Ketoke wiring maneh wae iku sing duwe sing ireng sebab nek ireng iku kuat. Kuat sembarang nyambut gawe kuat, ya to? Jujur. Saiki wong lanang akeh sing gak jujur. Wong wedok ya padha wae. Kok apa ana apa ngati. Namun di Mas padal dene jendakane ngomongne ndok ngene mancing. Ya tak jujur, tak jujur. Lah iki jujur, sejujur. Jujur. Kudu jujur dengan apa kita perkataannya kita jujur. Insya Allah jujur iku makmur. Aja nganti dusta. Sejujur. Ngurusi itu adalah bapak. Taat tobu yas apresia kudu taat penuh kepada Mas Nurul Fahmi. Tapi semua kehilangan lanang dringe sing ketek gedhe dukur disenggrang sing wedok kaya tikus kebukut. Sinake ngono mboten? Yo apa? Ya wong wedok ngono cek Assalamualaikum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu walaka wa baraka alaika wa jama' bainakumul khair. Barakallahu walaka wa baraka alaika wa jama' bainakumul khair. Barakallahu walaka wa baraka alaika wa jama' bainakumul khair. Allahumma amin bainakum kama Allah tabaina qina wal ma wa amin bainakum kama Allah tabaina adam wal hawa wa amin bainakum kama Allah tabaina Ibrahim asyara wa amin bainakum kama Allah tabaina Yusuf Jilaika wa alibayna makama Allah tabayna Muhammadin al-Fatihah al-Kubra wa alibayna makama Allah tabayna Amiral Fatimah wa alibayna makama Allah tabayna kemantan kekali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rizukna fahman nabiyyin wa khiddal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasan tawakina ala benar subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Matur sujangan atas mawadah berkhasan yang kami ikut sampai akan kalau aku mungkin-mungkin kita sedaya sakit mundur hikmah ikun amin ya rabbal alamin. Para bapak, para raus kelima kalau hormati saderipun kula tutup, kula mewakili Sofiul Hajah Bapak Samsul Nisa Keluarga. Wabili anginipun nyiapakan tempat utai pasukatan kirang nyepeca akan dimantang mana panjaman sedaya. Kula mewakili Sofiul Hajah Yun Agimun Pangapunten. Dan kami kula sebagai pembawa acara mobil wonten kesalahan itu kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.